Sertawan pun kakak dati aki bombong penghalikku dari tawar tamu kisi nunggu nangkin kulo sopan wonten ngarso patuku dia mboten wonten pintu malah angin tulang gadai kewajiban ngerahakan poro ini Toyo sampun rampung. Tantu menggoda wopati bulosinu. Soyo kawe bombong penggalikku. Yai. Yen tomangkono. Lestarek no opo kan gaji pakaryamu. Dimet dinulat dinim poro keputren ing Mondoroko. Rayo gak noluwe disik. Mista akan jabuh sih. Menggorisik putraku Narasoma. Kulo nuwun katimbalane ngantau kanjeng. Pada pecik ger. Inge awet berkah saha pangestu patuko kanjeng. Soan kula ngadang perwoten ing ngarsa patuko kalisen mustito. Boten katalupen. Kula namung ngaturaken sembah pangabekti mugi konjo sanda pepodo patuko kanjeng.
kempo anakku Narasoma ora liwat pengestunipun Rama Tampanada. Inggih, sarat ing pamundi kula Kanjeng. Patih Tuhajaya Tuhayata. Nadyan sira sakoron prayoga nalunggukmu. Yai Ratu. Kula wonten jago sinten. Pun kakang bakal paring pangandikan karo putramu Narasoma. Ya. Pasewatan iki ingsun ora bakal mbangun kebi pawartane para kawula lan para prajurit pemaganan anyar. Amarga ingsun wis pitaya kalawan patihku sakloro. Nanging pasewatan iki ingsun bakal medharake bab kang wigati. Utamane karo putraku Narasoma. Narasoma. Inggih, kula wonten dawuh Kanjeng. Kowe weru. Yen to pun Rama saiki wis lalu yusma. Lalu yuswa iki wis sepuh. Inggih. Tegese pun mangertos. Lah. Yen kowe mesake pun Rama, nggih. Rama paring pangandika. Prayogane pun Rama kuwi kudu lingsir keprabon. Lah, pamalasipun Rama mbok menawa ibumu uga padha sing pantes dadi ratu ing Mandaraka sing nyekel pusaraning adil ing Mandaraka kuwi ora ana liya ya si Narasoma ya kowe putraku. Nanging saraning jeneng sira durung harbi garwa tegese durung mengku salah sawijining wanita kinarya garwa Paneswari. Mula pun Rama paring dawuh, nggih, Narasoma. Kanggo nyametake sira tak sengkake ngaluhur dadi songsong agung ing Mandaraka Narasoma enggalo dauk silaning akrami. Tegese kowe enggal enggalo matik-matik wanita umpama ta wis duwe umpama wis ana maturapun Rama kalawan ibumu mengko akal tak tembung ora besok saiki uga yen perlu enggal-enggal tak pinisudake. Keparang kula matur Kanjeng. Nggih. Menawi tetelo paduka badhe lengser kali pawon. Lan badhe jumenengaken kula minangka anyepeng praja wonten ing Mandaraka. Kula sagah anang Kanjeng Rama. Loh, apa nyanyi? Karena ya? Menawi bab syarat sarono kula kedah dedaupan kalian salah satu jenis wanita kula boten sakit kan? Jeneng sira kuwi putrane Narendra ing Mandaraka.
mesti berayakan wanita kang bakal nompokan tersenang. Coba jeneng siro milih sami-sami jiwa wanita itu. Mengko ibu lan ramamu kang bakal bojong nomen projok di minggu. Nyambung ibu yang kakak tak kanjeng. Awet angin pulung di kanuragan nyecep ngilmu ning babakan kasektenan tiandel ingkang minangka dados nalendra wonten ing Praja Mandara kula dereng marang Kanjeng Ibu pramila menawi to paduka ngersakaken kula tinem jauh kalian wanita kula boten saged Kanjeng Tara Sumo. Tara Sumo. Karepmu ki piye? Kowe iki bagus lho. Putra nata ing Mandaraka. Mokal yen kowe ra duwe wawasan wanita. Nata yo nggih. Pancen Inggih, Kanjeng. Kowe iki lanang lho, kowe iki. Inggih. Menawi to paduka. Nembika ingkang kados mekaten kula sagah. Kula badhe dikawan kaliyan salah sawijining wanita ananging Kanjeng Rama dalah Kanjeng. Kula kepengin dedawan kalih sawijining widodari. Widodari wak ya muka kowe ngawur kowe pepacake dewa ki wijo kene bae satriya ki entuk putri ya to raseksa raseksi widodara widodari ya to nggih menawi to mekaten kula badhe Bupati salah sawi jining wanita. Nah, anaknya Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Piye nggih? Nanging meneh, nanging oke men to nggih. Kula kepengin bedaupan kaliwan salah sawi jining wanita. Ingkang jebles kalian Kanjeng Ibu. Romantio Paduko terus apa atur ini pun
Bapak-bapak nopi putra ya. Kang datosaken kula menika krasan minangka pepatih wonten praja menika Pak. Ingat kase watuka menika sampun ludira inggih mangke lakon. Lah kok piye? Pasih wonten pepanolan. Lah ya kuwi. Sing marakne inggih. Pepunden iki tawa umur sanipun panjang yuswa. Lah ya panjang yuswa kuwi. Ning ya kuwi, yen ngene iki ana kanthi kenceng anggone menggalihke. Ngerti ngerti? Blesek. Hah? Blesek. Ora apa-apa. Ngene, Patih. Kapang kuwi. Kapak-kapakno kuwi ya utah darahku. Alawan kan cekak mulo kleripen kleripien si Narasoma aturana bali yen ora gelem podo waseso tak pasake kowe mangestaken rupun sampai mati ati monggo ora ngono.